Wah,
rembulane sumunar dadari sekali lagi tibane apa iki kemana tak lintang lintang ngebeki tawang katon kuma biar cahyane soalnya apa tau mak mantep banget ini jenis ini tambah kerja soalnya apa tau mas jenisnya apa? Apa mas? Bayu Bayu Pro Production. Wanci jaluwos. Ini tentu ngapain itu? Iya sih, kue sih sing ngapain. Larut suara angin sumripit. Duh, kan apa menaiki lo. Petang panas. Iya pecahnya sinden ini ngono kue mas. Angin panas saya panas diyupi-yupi mesake saya ngegerit mana wong kang nandang wuyo asmara aduh kusuma wilangan songolan kali pasur lagi muki welaso merengku thank you.
Aku nyalo dikawin ke. Wis urung, Mbak. Wis urung. Wis ora mabengi ora kok. Aku takon sing bersangkutan lho. Lagi buka kejelik. Sing penting ana suwenge. Sik tok make iki lho. Ngopo? Sik tok make. Aku ya ngono isen aku ngomah wis turah-turah kok. Yo. Yo tak. Oh.
simbok penting kawin. Aku iki wes mendele toan, padok simbok rapi soku kawan mengapengen. Tarik dulu.